Supados gerabah kasongan mereka tetap dipun remeni tiang, serta gadah daya rapat ing pekenan, dipun betahaken setunggaling inovasi ingkang kreatif saking pengrajin. Kados mekaten menika gerabah tradisional karyanipun Mbah Tukirah. Sampun kawit timur Mbah Tukirah menika ndamel gerabah prasaja arupi pot lan wadah woh-wohan. Kawiwitanipun ugi namung nyobi-nyobi damel gerabah kados tanggi tepalihipun. Dumugi wekdal samenika ngantos gerabah dados komoditas pilih tanding ing laladan kasongan. Sasampunipun pirsa caranipun damel, nalika jaman semanten Simbah Tukirah tanpa tido-tido damel gerabah piyambak. Mbah Tukirah piyambak ugi mboten nyono menawi gerabah tradisional damelanipun ugi dipun remeni tiyang. Prasasat saben dinten wonten kemawon pesenanipun, sinaosa kawontenan ugi sawek pakebluk. Prasasat Simbah Tukirah ugi ngantos mboten saged nando barang jalaran saking kathahipun panyuwunan. Kangge damel gerabah menika ugi namung prasaja kemawon, ingkang dipun betahaken kreativitas ingkang tanpa winates. Mlebet ing mangsa rendeng sarta tasih mboten ajekipun kawontenan cuaca kados wekdal sakmenika, mujudaken setunggaling pepalang piyambak ing salebeting usaha gerabah. Menawi mboten wonten jawah, gerabah menika saged garing sadangunipun tigang dinten. Menawi jawah, gerabah wau mbetahaken wekdal watawis tunggal minggu supados asiling gerabah saged garing sampurno. Wontene mligi ing pakaryan damel gerabah menika, saben dinten Mbah Tukirah saged ngasilaken sekedhikipun 20 gerabah ukuran sedeng. Mekaten Adi Nugroho lan Ucu Andritama Asung Pawartos.